sekitar 25 meter 24-25 tanam 30 pipa pakai 1 in. Luaran masih lumayan besar. Malin mas, ya ngono gak apa-apa. Karto ulan. Halo? Karto ulan. Oke. Ah. Ibur sih mas, sebenarnya. Silva Itali. Kabel biru 30 meter. Ceblok mas mbok deleh kono. Banyunya banyune manyes seger beda ronggonku ngono Mas, ora pati seger, ora anu kaya banyu gunung ngono kae lho, seger anyes. Ronggonku ki ngebur ora pas nek banger Mas ambune ora dadi ga enak akhire. Oke okay, sing ngono kuwi angel to sultanane angel gonku nyanyi to kok tekan nyanyi to. Ora sat yaan Mas, aman ya. Ora kuwi rodane mikirane iki anu. Dhewe ora mikir kudu jowo anu, Dek. Iki banyu ora kambu ngono. Piye carane? Ya tapi nek secara secara teori kan wis semakin jero ya semakin ora kantu. Intine kon ngono banyu kuwi. Mung banyu ki nggone nek ngesor. Wis semakin jero ya semakin stoke akeh ngono ae. Intine tapi alhamdulillah orang kantu kok. Aku ya tahu pasang ini ki kantu mas. Ya sih beli ya iki ya. Padahal sumbernya cetek mas, 10 meter. Tak tandur neng 20 ya telat kok.
Terus konstruksi sumurnya wis gak pas mare. Sumurnya itu sampean. Aku kudu pasang tok ngene iki. Ya lu nih telat-telat ngene. Oh, calanjul. Lah iki kan gak telat. Terus iki. Jadi kok tebene blanter kok ngene. Iya, sugane. Sugane sek. Aduh tok wes sek. Ridane kebon, Mas. Sawo wes padani teh, Mas. Gak apa-apa. Jadi ini sibel ulirnya diganti. Ini menurut pemilik kurang efisien. Kayak iki apet lho, Mas. Nang, kita ini orang langsung entak. Nang ke? Kita wih dadungnya kuat Mas Yowi. Kui, sak meneh lo, sambungan gitu, kuat ya. Sepentingnya gak kepanasan kuat Mas dadung. Intinya yang kui, panasan terah ya berubul. Oke Mas nggih banyune ngono nggih anu blutake rono nggih. Kae kebon ku Mas. Kebon? Kebon. Tandurane wae gedang. Tak tandur di tebu Mas. Oh alah tebu teban kuwi ta Mas. Tebu gula wi? Nggih. Mriki mayoritas mriku, mriko teriku, kang angel banyu to Mas. Iya. Saiki duwe itu pirang-pirang ya bodoh pindah ning kayu. Ya iya.